Nadyan wujud temong peksi katek ning kabeh sing kaya ambulan nggih Pak. Mboten pang dikelongi lho Pak, meng kleru sithik kok. Imang dalange nek briefing ya wis kono engko lak pas-pas dhewe. Mau ibu-ibu sing masak ana ing mburi mau kepareng ngersakake tembang ya kuwi siji podang kuning, loro gubuk asmara. Ya. Ya mayem. Podang kuning dhisik mumpung iki ana ratune podang kuning Mbak Umi Hafifah. Kuwi ya dinteni karo Kyai Banaran. Iki lho dipundhut iki lho sampean podang kuning karo ibu-ibu sing masak ku lho. Ning mburi nggone Pak Barno. Oh kuwi. Apa yang ngersake supaya sampean nembang podang kuning. Nggih, Pak, Bu. Lan uga iki dipundhut kalih saking Naila dusun Banaran nyuwun gending podang kuning. Lha iki Om. Nggih. Gandeng iki sing disuwun sampean sing nembang iki tanpa tak bukanya iki langsung tampanono. Lek enak ya rezekimu, lek ora enak ya aja ngresula. Matur nuwun. Naila niki ibu nggih. Bu Naila, matur nuwun paringanipun, tali asihipun. Ya saiki pinangkanono. Dibawani dhisik podang kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi podang jenar ibu bunga nyanding bisa
Matur nuwun. Ya diaturake digarap alusan dhisik sepisan engko langgam, kedua ndangdutke. Ya podang kuning. Dados. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Luyuran anggolek sing tak sayang. Ora krasa ati keprahan
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Ya, yo diaturake selanjutnya. Iki ana bintang tamune, Nduk. Kersane para pepunden utawa kadang-kadang panitia. Pokoke digolekke sinden sing saka warga Laras. Warangganane almarhum Ki Sena Nugroho. Ya. Yen taun kepungkur ya kuwi Mbak Elisa Orkarus. Saiki genti ya kuwi anakku wadon Anting Lambangsih. Ya, iki bocah asline ya saka Laladan Kediri ning ngangsu kawruh ngudi ngelmu ning Ngayogyakarta nganti saiki kuliah S2. Apa? Ya dihormati men jumeneng Mbak Anting Lambangsih nganggo tukung-tukung. Ayo, mangga. Sugeng dalu Nduk Anting Lambangsih. Nggih, sugeng dalu Pakde. Pakde Sucahyo Sutadi. Ora ngangge sasu-sasu ora. Oh nggih. Nyeluk aku Pakde atiku wis ora trima. Lah kok. Lah kowe isih enom umurku lagi 42. Kok iso ngundangku Pakde tuwa banget ora. Ora, Pakde niku kan koyok bahasa terhormat untuk bapak yang anunya gede. Maksudnya kowe kok tak pukul lho ora. Ora, maksudnya itu itu anune gede. Saya tuh salah mengucapkan bukan anu, tapi kawruhe gede, apa-apane gede, ngoten lho Pak. Ha iya. Lek kawruh gede monggo, pengalaman gede monggo. Nek bab anune gede urung karuan kuwi. Kok iso lho piye to karepe? Lah ya anu kan ra jelas apa ngono. Kula wau ajenge nyebut kawruh ku malah kleru anu mau lho. Lah iya. Mboten pang dikelongi lho Pak, meng kleru sithik ya. Imang dalange nek briefing ya wis kono engko lak pas-pas dhewe. Ha iya, biasane ngene mbok petenge pas-pas dhewe ya ngono ya. Ora perlu briefing ngono iki spontan wae. Dasare upamane arep dilongi ora mungkin wong karo panitia wis dilunasi 3 dina kepungkur. Nggih wong Bukesi nih kala wingi nggih kula anu matur. Bukesi kan ngendikan, "Nduk arep di DP mboten." Pun Bu, wong kula percaya kalian jenengan nek Pak Cahyo kula mboten percados ngono kuwi. Soale mesti kurang kok bayare. Sik bedane aku karo Bukesi lho apa? Kok iso sing ngeneni aku terus kurang lho ketemu pirang perkara ngono lho. Aku iki jujur-jujure wong lanang lho aku iki. Masamu ora. Nggih, Pakde Sucahyo. Heeh, apa Su Anting? Ayo. Nggih, niki wau dalu kan Ibu Kesi kalih Dek Umi kan sampun ngaturaken dedonga. Sing penting diparingi lancar rezeki. Amin. Nah, rezeki niku kan ora mung duit nggih, Pak, Bu. Rezeki iki ya ana sing kanca sing apik, terus ana keselamatan iku ya wis termasuk rezeki. Salah sijine juga kesehatan. Kuwi rezeki sing nomor pira? Siji, gene pinter. Iya. Nek upamane kowe kon milih rezeki lah ana kesehatan, to, ana kepinteran, ana sing berupa dhuwit. Yen kon milih kowe sehat karo dhuwit milih ndi? Sehat lah. Berarti dhuwit ora? Sehat terus dienggo golek dhuwit. Ora kudu salah siji kok terus aku baru sehat terus dhuwit lho. Kowe milih sehat apa milih dhuwit? Nomor siji lho. Heh. Duit apa sehat ayo? Le ngracun bapak ibumu kaya ngono kuwi to, Pak. Kesehatan sik sing penting ngono. Kesehatan ki larang regane ngono. Sing penting uripe sehat dhisik, atine tentrem, rasane iki jenjem. Kuwi engko atine semeleh, wis to rasa digoleki, duwe bakale mara dhewe ngono lho.
Lah nggih, sing penting kesehatan ki kudu dijaga nggih Pak De. Bener. Sing kedua nggih nek pengen urip ayem tentrem ki aja lali bersyukur karo apa wae nikmate sing wis diparingi saka Gusti Kang Karya Jagat. Kaya to Pak De niki bersyukur nek wis duwe garwa siji wis rasa golek liyane. Soale biasane nek ana sinden-sinden ayu anyar mesti wis motone wis ijo. Motone sapa? Jenengan bingung lek gondeli. Kok sik to? Kowe iki rene iki sing ngusulne aku lho, kok malah nyampluk raiku iki piye maksudmu kuwi? Mbok ngelem iki lho Pak De iki piyayine iki jujur, prasaja, ra neka-neka apa piye ngono. Loh, niki berdasar ceritane Bu Kesi jaman enom. Jenengan mboten ngertos Bu Kesi pun buka IP jenengan pas ten YouTube. Nggih napa Bu? Nggih to Bu? Dek Ante. Dalam Bu Pak Cahyo Kuntadi kuwi sejatine setia-setiane wong lanang. Bejo-bejone kupingmu lho. Kowe bojo kok ngakon setia-setiane wong lanang kaya. Bejo-bejane Bu Kesi. Duwe bojo ganteng kaya Pak Cahyo. Setia, pinter golek duit. Pokoknya sembarang. The best deh. Ora tahu pengen duwe pikiran arep wayuh meneh ora enek kecuali siji karo Elisa. Kowe tak rungokne kowe mau pena bareng mburi kok iso jendol ngono kuwi ora. Lah nggih to Bu, iki piye to Bu? Bu. Tapi nggih Pak De iki kudu bersyukur Bu Kesi iki wis dadi dosen. Wis cantik, pinter. Ngertos mboten? Apa? Zaman enome Bu Kesi iki primadona sinden lho. Sampai diuberi sampai direwangi arep gelut. Ayo. Sopo kuwi? Ora primadona, kuwi Astera Prima barang kuwi mbiyen zaman kono kuwi ora. The best zaman biyen kok. Nggih, Pak De niki wau wonten pamundutan nggih. Sadene kan iki Tuban niku terkenal kota santri nggih. Betul. Kota santri dikarenakan penyebaran agama Islam di Tuban itu menjadi titik penyebaran agama Islam nggih Pak De. Betul. Lah ngono kuwi bintang tamu sinau ngono kuwi. Ya aku ki wis maca ning Google mau. Ha iya kudu ngerti. Niki wau kan nganu wonten napa caket kalih makame Kanjeng Sunan Bonang nggih. Nggih. Caket banget. Oh nggih. Kalih nek makame Kanjeng Sunan Kalijaga mboten ten mriki. Ada berbagai versi. Ning sing umum lenggahe wonten Demak. Oh Demak. Oh nggih. Iki wau wonten pamundutan saking Pak Jarwo. Pak Jarwo. Bogor. Niku penggembare Mbak Elisa Orkaris Alaso. Dia penggemar Dalang Seno. Nggih. Pak De Seno almarhum. Niki wau nyuwun lagu Tombo Ati karyane Kanjeng Sunan Bonang, Pak De. Oh iya, liwat tamakmu. Nggih, sampun transfer, tapi nominale mboten kula sebut. Soale tirose dalange rasa dibagi ngoten niku. Kuwi salah. Sing jenenge ketuane rombongan ki dalang, ngono. Dadi liwati prosedure ning dalang dhisik, engko tak dum ning sapa-sapa ki terserah aku. Lah lek terus ning awakmu dhewe mengko iki pengarepe penabuh ki aku. Lah kuwi par nyinden dhewe tak ora ditabuhi apa piye? Ayo. Ya ora ngono, tapi niki kan amanat to Pak De, harus dijalankan. Oh iya. Soale ngersakne kula. Oh iya, Ngeten niku. Nggih berarti niki nyaosi Tombo Ati riyen nggih Pak De? Ya siap. Kan juga suasananya di sini juga Islamik. Betul, Islamiyah. Tombo Ati. Tombo Ati nggih Mas. Nggih, piye pipitane piye? Tombo Ati. Oh, buka celuk. Oh iya. Ora nganggo gamelan wae. Nganggo gamelan piye lek nglekasi? Ya teng piye to introne piye Mas? Oh jerene Mas iki gamelan sik kok. Oh iya. Jerene rasa ngrungokne dalange ngono kuwi. Wah iya ora apa-apa. Asem iki. Sarjana kabeh wiyogane. Ya berarti pelok lek kuwi. Ya. Monggo dipun aturaken Tombo Ati katur sedaya para lenggah. Ya, anting lambang sih. Dados. Yo.
Kur. Areng yuk. Muga keberkahan tansah lumeber dumateng sedaya para warga masyarakat ing Banaran. Amin. Amin ya rabbal alamin. Apik seneng aku, Nduk. Masa? Iya, suaramu ki pancen luar biasa, suaramu ki antep, suaramu ki ungkul. Mula ya ora aneh ramokal mbiyen ditresnani karo suwargine Mas Sena Nugroho ki tenan. Alhamdulillah. Makane dijak. Ora mung ngomong opak apik tok. Lah iki genah tak jan kaya ora. Lah iya. Pak De. Apa? Niki wau nggih wonten pamundutan melih. Apa kuwi? Saking Pak Gino Baladewa. Niku nyuwun tembang memane ning kula kalih Mbak Diajeng Chandra. Wah, ya. Sampun transfer kula mengke kula bagi kalih Mbak Diajeng Chandra. Wis kono, dumen dhewe kono. Oke dong. Lho Mbak, nek karo dalange piye? Napa? Pengalamanmu nek bab cuan. Bab cuan. Sik. Sing jujur ae no. Jujur nggih, jujur nggih. Jujur iki. Kula nek bab dalange. Nggih. Kula dereng diparingi, Mbak. Oh, dereng. Nek kalih Bu Kesi, kula dibagi terus kalih sinden-sinden. Masya Allah, Bu Kesi jan berhati mulia nggih. Nggih. Loh, pancen manajemen iki ngono kok. Aku sajek jumblek ora tau nyekel dhuwit. Oh nggih. Mergo mbiyen tau aku nyekel dhuwit anggere wong wedok tak kei kabeh. Mergo gampang raisanan aku iki. Alah wong wedoke sapa jajal? Ya sapa wae ngono. Pokoknya sapa wae sing melas langsung diparingi kan gitu kan. Iya. Mbak Anting, dalam nganti ora tau nyekel dhuwit to. Tekan Mojosongo bensin entek nyurung motore. Oh ki tenan, kuwi pas ulang tahun kuwi. Surung motore. Nyurung ayo. kok iso nyurung lha napa mboten kalih Bu Kesi? Tak tinggal neng omah. Biasane lah aku neng dompet enek 200 300. Nggih. Lah ngono karo Bu Kesi biasane dijupuk terus nggih blonjo apa-apa ki ramong aku. Ngerti ku ya enek duwite. Lah medundunan Mojosongo ki terus aku kentekan bensin. Wah, tak tuntun akhirnya enek apa ki jenenge eceran bensin ki. Nggih. Wah, alhamdulillah 2 liter Pak ngono. Baru dompetku tak bukai kari 1.000 rupiah ki. Asem. Tapi nggih Pak De niki memanikmu dibawani napa mboten? Ya dibawani sing komplit ngono. Ayo. Nggih dibawani Pangkurinoso nggih Mas Nggih. Gender. Oh iya. Pangkurinoso ki karyane Swargi Ibu Hajah Supatmi. Yen memanik iki karyane ya kuwi Om Sun Gondrong Tulungagung. Lah bapakku dhewe. Lah iya nembangke nggone pakmu mesti paseh kowe ora. Enggak lali malah. Ayo. Ya Pangkurinoso. Ting iki gayamu apa biasa no ora iso? Lah napa to Pak De? Ngopo kok lekekmu kok buka dadak ngono lho? Butuh sirkulasi udara. Kowe iki arep nyinden mar tinju ora. Sing Lah sing demes. marai power full niku nggih gara-gara nggih. dibikak niku lho Pak. Terbukanya semua leng itu marai full powere. Ah iya, iya wis kono, sak-sakmu sing penting enek lenge. Ayo.
Aku pengen sindenku nerokke cengkokmu ki mau. Ngentek. Iki sik, kabeh do ngatekke. Ayo. Ngentek. Ayo. Ala aku isin ada budosan lho. Ora apa-apa, iki ciri khasmu apik iki ya, Ndang. Ngenten. Terus gatekne kabeh. Cengkoke kaya ambulan iki, Pak. Yo. Sumanding sisihmu Oper anting. Mong sliramu tano liya tak tresnani lahir Bocah suarane antep, sugih cengkok. Ya, nggih niki inspirasine nggih Ibu Kesi. Oh iya, lek kowe golek inspirasi Ibu Kesi pas. Lek Mbak Tuti ngegenak sasar susur kowe ora. Yo diaturake memanik, mangga. Dados. Mong sliramu kang dadi rasaku rasa cuma
istirahat sebentar. Nggih. Mulai jalono iki Slendra Sanga bawanana pepeling. Nggih. Mestine nganggo dandang gula iki. Nang dandang gula saka Pak Ibu Kades kunjuk dumateng sedaya para warga masyarakat sugeng midhangetaken. Ya Bu, dibawani. Rukun Islam kang lima puniki Ugi kula aturaken dumateng Rajek Wesi Far jual beli kambing nenggih Bapak Aryo. Wah nggih iki sponsor nggih mugi-mugi saged dados berkah Pak Aryo. Amin ya rabbal alamin. Enggak Bu? Ramadan nindakno pasa halo papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Bu Kesi men ora ijen coba Mbak Diajeng Chandra Mulya. Nah karo Mbak Wino ngancani Bu Kesi ngapit kiwa tengen ya lagu pamundhut saka Bu Inggi pepeling kanggo ngimutake kabeh para warga masyarakat ing wewengkon Sidoarjo khususe ing mapan wonten Banaran. Mugi-mugi tetep eling dumateng Panembah Jati satemah sedaya ing dados gegayuhanipun para warga saged dipun kabulaken dening Pangeran. Amin. Monggo diaturake pepeling dados
jangkepe prayogane ditambah ya sabdana iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedela sapelan tangan pasrah sing kurasa yen kepareng besok munggah suwarga. Yen wantine tansah dielingke, wis wantine padha nindakake adat sumadya kayae sedaya natapi wajib dawuhe pangeran salat ati jagake agama limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah asik kumahinan luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang ningetake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat ya sabdana iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedela sapelan tangan pasrah sing kurasa yen kepareng Woi. munggah suwarga. Matur sembah nuwun yo diselingi lagu meneh.